Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ashabi ajma'in. La quwwata illa billahil aliyyil azim. Karena hasanah hadith kitabullah wa khairah hadith hadith Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa khairul mursalatu wa sallam wa mahadadatu kula mahadadatin wa kula kumadadatin wa kula mahadadatin wa kula qala musannifu rahimahu wa ta'ala inna allaha ta'ala ya'jabu min sa'ili yas'alu khairu jannah inna allaha ta'ala satuna wa ta'aliku ya'jabu gumun sapa Allah Ta'ala heran min sa'ilin saking wong kang nyuwun yasalu kang nyuwun sapa sa'il wera jannati liyane surga memohon selain surga mohon A, B, C, D waninatin dan saking wong kang maringi yuti kang maringi sapa mutin maringi liwairilah karena liyane Allah Ta'ala wamimu ta'awidin dan saking wong kang nyuwun reksa minta perlindungan ya ta'awadhu kang nyuwun reksa sopo mau ta'awid min wairi nari saking liyane nar neraka roh hati yang aneh benar inna Allah Ta'ala yakul iku dawuh sopo Allah Ta'ala ana thalithu syarikain malam yakun ahaduruma sahibah karena utengsun iku talitu syarikan kang ngaping telon wong loro kang sekutonan wong kang sekutonan beberayan malam yakun ing dalam selagine ora khianat sapa haduma salah sujine syarikain wong loro sing beberayan wong loro sing syarikahan berkah saya di situ ada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu membantu malam yakun ing dalam selagini ora khianat sapa haduma salah sujine syarikain sohibahu ing kancane ahaduma wa idha khanahuma ka ing dalam nalikane khianat sopo ahaduhuma hu ing sohibahu kharajitu maka metu sopo insun mimbenihima saking antarane syarikain kesialan akan muncul dari wong sing beberayan mau wong sing sekuntuanan mau rawahu Abu Dawud an Abi Hurairah inna Allah satuni Allah iku la yu'adzibu orang nyiksa sapa Allah bidam il aini kelawan
Luhe mata dengan menitikkan air mata. Luhe mata. Wala bihuznil qalbi lan ora kelawan susahe ati. Walaki yu'adzibu tetapi niksa sapa wa bihadza kelawan iki. Kala dewu sapa rawi. Wa asarulan isaro sapa kanjeng rasul ila lisani marang lisane kanjeng rasul berarti bihadza kelan iki lisan. Ayarhamu ta melasi sapa wa. Wa inna mayyita lan satuni mayit iku yu'adzabu disiksa sapa mayit bibukai ahli kelan nangis ahli ne mayit nangis si ahli ing atase al mayit rohul jamaah. Inna wa ta'ala iku yakulu dawu sapa Allah idha akhadtu karimatai abdi fi dunya lam yakul lahu indi jaza'un illa jannah. Ina khaltu indah nalikan yang ngalap sopo ingsun kari mata ya abdi ing meripat lorone ing mata lorone ing meripat lorone ing mata lorone kaula ingsun fil dunya ing dalam dunya nalikane ngalap ingsun ing meripat lorone abdi maksudnya kaula mau dadi wutan. Lam yakun makoranana lahu iku tetap kade abdi opo jazaun piwales illa jannatu angin sorga doma illa jannatu angin sorga angin sorga. Tetapi ya tetap harus melaksanakan kewajiban-kewajiban lain dan menjauhi larangan-larangan lain. Bukan jur, saya kan sudah buta orosa sholat, saya sudah buta bebas melakukan maksiat, ya keliru. Rahutir midiu kurang tulisan. At-Tirmidzi kurang dza. An Anasin, inna Allah ta'ala iku qad harrama, teman-teman ngaromaken sapa Allah ala nari man ing wong kala kang ucap sapa man ing la ilaha illallah. Allah ngaromaken ing atase neraka terhadap wong sing ngucap la ilaha illallah. Tapi aneh, anak wong kok ngelarang tahlil masalah ilaha illallah, aneh sekali. Yang istimewa banget yang membaca la ilaha illallah. Ada kelompok dilarang tahlil. Yabdawi halemurih sopaman. Widhalika kelawan mengkon-mengkonon dawuh la ilaha illallah. Murih wajal ing dhati Allah. Rahul Bukhari wa Muslim. Inna Allah ta'ala yakul iku dawu sapa Allah yawma kiamah yang dalam dina kiamah. Aina mutahabbuna li jalali. Aina iku tetap yang dalam di panggonan al mutahabbuna utai piro-piro wongkang asih-asian. Wongkang asih-asian saling mencintai, saling memberi masukan tentang kemajuan ibadah kepada Allah Ta'ala. Lijalani karena are agung ingsun. Yauma ing dalam iki dina udhilluhum ngaub-ngaubi sapa ingsun. Ngaub-ngaubi sapa ingsun memberi teduhan. Ngaub-ngaubi sapa ingsun hum ing al-mutahabun fi dhilli ing dalam aub-aub ingsun dhilli arsi. Yaumala dhilla ing dalam dinane oranana aub-aub iku mewujud illa dhilli ang aub-aub ingsun dhilla arsi. Rawahu Musliman an Abi Hurairah. Inna Allah ta'ala yakul iku dawu sapa Allah ana ma'a abdi ma dzakaruni wa taharrakat bi syafatah
Anu tengsun kuma abdi tetap dalam sertane kaula ingsun ya bil aun wan nasri. Ma abdi ku indam sertane kaula ingsun bil auni wan nasri ma zakaruni. Ing dalam selagi ne pikiran sopo abdi pikiran nutur ni ing ingsun selagi ampaku selalu berzikir kepadaku. Wataharokat lan obah bergerak bikelan ingsun opo syafatahu lambe lorone. Lambe lorone abdi. Yang semacam ini orang yur gampang, harus latihan semenjak muda. Latihan terus sering berzikir. Setelahnya berzikir, kalau dalam cara kitab tasawuf, pertama jahr dulu untuk mematrikan kalimah-kalimah zikir ke dalam hati. Terus jahr, jahr, jahr. Manakala zikiran itu sudah terpatri dalam hati, zikiran terus akan berjalan dalam hati walaupun lisan sudah berhenti. Rawahu Ahmad an Abi Hurairah. Tapi ya lama, lama kan mematrikan kalimah-kalimah yang bagus ke dalam hati itu lama. Rawahu Ahmad an Abi Hurairah. Inna Allah ta'ala yakul iku dawu sapa Allah inna abdan sahatu lahu jisma wa wassatu alaihi fi ma'isati yamdi ali khamsatu awamin la yafidu ilayya la mahrum. Inna abdan satune siji kaula sahatu kan nyehataken sapa ingsun kang nyehataken sapa ingsun lahu li abdi jismahu ing jisme abdi. Wawassa'tu lan jembaraken sapa ingsun alihi ing atase abdan fi ma'isati dan pengupajiwane ing dalem ma'isai abdi abdan yabdi kang liwat alihi ing atase abdan apa sing liwat kon satu awamin lima pira-pira taun layafidu hale ora teka sopo amdan ora teka ora ziaroh sopo amdan ora teka ora ziaroh sopo amdan ilaya marang ingsun layazuru baiti wahua aka batu lamahrumun yakina iku wongkang den aling-aling wongkang den aling-aling ya saking rahmat. Artinya setiap 5 tahun bagi yang mampu berangkat haji, setiap 5 tahun berangkat haji manakala tidak ada halangan. Kalau sekarang kan berangkat haji banyak halangan nih karena giliran masuk berangkat haji banyak sekali. Rawi Ibnu Hibban an Abi Sa'id, inna Allah ta'ala yakul ikudawu sapa Allah li ahli al-jannati. Ya ahlal jannah fayakuluna maka dawu sapa ahlul jannah labbaika sandika Tuhan ajabtu ijabatan ba'da ijabatin rabbana ya rabbana wasa'daika lan sandika Tuhan lan sandika Tuhan as'antu is'adan ba'da is'adin ya artinya sih sama dengan labbaika sandika Tuhan sandika sandika Tuhan aku memenuhi panggilan engkau. Wal khairu utawi khair utai al khair iku fiya deka tetap in dalam kekuasaan Tuhan. Faya kulu maka dawu sopa wa ta'ala raditum apa ta ridho sopa sirokabeh ridokah kalian. Faya kulu maka dawu sopa ahlul jannah wa ma lana lana tu wa ma utai apa iku lana kadwe kita. Mengapa kami lanardo hale ora rido segala? Mengapa saya kami tidak ora rido segala? Wakon al toyetana hale teman-teman. Wakon al toyetana hale teman-teman maringi sopo tuan na ing kita ma ing bareng.
Lam tuti kang ora maringi sapa Tuhan ahad dan ing wong siji min khalqika saking makhluk Tuhan. Kaya kulu maka dawu sapa Ta'ala ala utikum afdala min dzalik. Ala utikum yang tulisan hamzah fathah benar. Ala utikum apa toh ora? Apa toh ora maringi sapa ingsun kum ing sira kabeh maukah kalian semua saya beri. Saya beri afdola ing perkara kang luih utama. Afdola ing perkara kang luih utama min dalika tinimbang saking kon-konon al-ato al-madkur pemberian yang di atas. Al-ato al-madkur. Al-ato al-madkur itu yang tadi malam tu'ti ahad dan min khalqik. Al-ato al-madkur. Fayaqulu maka dawu sop ahlul jannah ya rabbana wa ayu syai'in afdolu min dalik. Wa yusai'inu tendi suwiji-wiji mana lagi afdalu ikulu utama min dalika tinimbang saking kon al-ato al-madkur. Al-ato al-madkur. Fayaqulu maka dawu sapa Allah Ta'ala uhillu alaikum ridwani. Uhillu manggonaken sapa ingsun. Manggonaken sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh manggonaken menetapkan ridwani ing karidon ingsun ridwani ing karidon ingsun dadi fala askhatu maka ora bendu sapa ingsun tidak murka lagi alaikum ing atase sira kabeh ba'da undam suwise uhillu alaikum ridwani abadan ing dalam selawase. Rawahu Sayyahani an Abi Sa'idin innallaha tajawaza iku ngapura sapa Allah Ta'ala ngapura li ummati kade umat ingsun ngapura amma saking barang haddatsat kang nyeritani bihi kelan ma ulang haddatsat kang nyeritani sapa ummati nyeritani sapa umat bi iklan ma nyeritani anfusa ing pira-pira awak deke umat ning atine Allah ngapura sesuatu yang baru terlintas dalam hati terlintas A terlintas B malam takmal ing dalam selagine orang amal sapa umat orang amal sapa umat bihi kelawan ma haddatsat bihi klan ma haddatsat kadang-kadang anak tuh padu rujukan ma gitu ada tulisan malam tak ma kalau ada tulisan macam ini tuh harus jelas rujuk ke bihi klan ma haddatsat au tatakallam atawa ora guneman sapa ummati asal orang ngelakoni asal orang ngomongaken sesuatu yang terlintas dalam hati itu bihi kelawan ma haddatsat innallaha satanawa talakuta jawaza ngapura sapa Ta'ala an ummati saking umat ingsun ngapura ma ing barang waswasat kang ngeridu bihi kelana apa suduruha piro-piro dadane ummati dadane ya maksudnya atine gerenjet-gerenjet yang jelek malam tak mal ing dalam selagine orang amal sapa umati bihi klan ma waswasat bihi klan ma waswasat awa tata kalam atau guneman sapa umati bihi klan ma waswasat rohul jamaah indah banget selagi masih dalam hati tidak disangsi inna wa ta'ala ikulayumli yaktini nyeranteaken nangguhaken nyeranteaken sapa Allah Ta'ala lidzalim marang wong dolim wong berbuat dolim Allah seranteaken tuh maksud ditangguhaken diberi panjang umur barangkali tobat itu tambah lagi hari ini tambah lagi hari ini tambah lagi bulan ini terus karena yumli tidak langsung memberi sanksi barangkali bulan depan sadar bulan depan nih tahun depan terus
Kok orang sadar-sadar? Ya sudah ada batasnya. Ya hatta idza akhadahu. Sehingga yang dalam nalikan yang ngalap sapa Allah Ta'ala hu ing dolim, hu ing dolim lam yuflithu mangka ora ngeculakan, ora ngeculakan sapa Allah Ta'ala, orang ngeculakan hu ing dolim. Oh, ini orang-orang dulu terhadap temannya yang melakukan kedoliman gitu, umpah sebagai pejabat-pejabat biar hati-hati gitu, udah berhenti saja mumpung ada waktu sisa, yang jahat itu kongkon berhenti, masih ada waktu sisa, barangkali waktu sisa itu kanggo tobat kamu. Tapi ada yang tetap ngelakoni kezaliman sampai mati belum dalam keadaan tobat. Rawahul Bukhari. Inna Allah Ta'ala yakul. Iku dawu sapa Allah. Ya Ibna Adam. Maritu sakit sapa ingsun. Faham ta'udni maka ora tilik sapa siro ingsun. Saya sakit. Mengapa kamu tidak besuk aku? Kala dawu sapa Ibnu Adam. Ya Rabbi. Kaifa a'untuka wa anta rabbul alamin. Kaifa halaika apa a'untuka tilik sapa ingsun. A'untuka tilik sapa ingsun ka ing tuan wa anta hale utai tuan iku rabbul alamin pangarane wong alam kabeh. Bagaimana saya besuk engkau sementara engkau rabbul alamin. Qala dawu sapa Allah Ta'ala. Ama alimta. Apa toh orang ngerti? Apa toh orang ngerti siro? Tidakkah kau tahu? Ing anna abdi. Setune kaula ingsun fulanan. Marido iku sakit sopo abdi fulan. Falam ta'udhu maka ora tilik sopo siro. Ora besuk sopo siro hu ing abdi fulan. Amalim tak? Apa orang ngerti sopo siro? Apa orang ngerti? Annaka ing satune siro iku lau muddahu lamun. Tilik sapa sira hu ing abdi fulan. La wajadani maka yaktine nemu sapa sira. Nemu sapa sira ni ing ingsun indahu ing dalam sandinge abdi fulan. Ibnu Adam. Istat'am tukan jaluk mangan. Isatam tukan jaluk mangan sopa yang sunka ing siro. Falam tut imni maka ora makani sopa siro. Ora makani sopa siro ing ing sun. Kala dawu sopa Ibnu Adam. Ya Rabbi. Kaifa utimuka. Wa anta Rabbul Alamin. Kaifa halika apa utimuka paring dahar sopa ing sun. Paring dahar sopa ing sun ka ing Tuhan. Wa anta hale utai Tuhan iku Rabbul Alamin. Kala dewu sapa Allah Ta'ala. Amalim tak apa orang ngerti sapa siru anahu. Yang satu ni kelakuan iku istat amaka jaluk mangan. Jaluk mangan ka ing siru sapa abdi fulan. Falam tutihu. Maka ora makani sapa siru. Ora makani hu ing abdi fulan. Amalim tak. Apa orang ngerti sapa siru anaka ing satu ni siru. Iku law at'am tahu lamun makani sapa sira memberi makan hu ing abdi fulan la wajad maka yaktine nemu sapa sira dalika yang kon it'am memberi makan dalika yang kon it'am indi ing dalam sanding ingsun. Ya Ibn Adam, istaka itu kak, jaluk minum. Istaka itu kan jaluk minum sapa ingsun ka ing siro falam tas kini. Mangka ora nginumi sapa siro. Mangka ora nginumi sapa siro ing ingsun. Kala dewu sapa Ibnu Adam, ya Rabbi. Wa kaifa halika apa aski kak. Maringi unjuan sapa ingsun. Nginumi sapa ingsun. Maringi unjuan sapa ingsun ka ing Tuhan. Wanta hale utai Tuhan. Iku Rabbul Alamin.
Kala debu sapa Allah Ta'ala istaskoka nyaluk minum ing sira sapa abdi kaula ingsun fulanun ya fulan falam taski maka orang minumi sapa sira orang minumi sapa sira ing abdi fulan ama eling-eling innaka sekarang ama eling-eling ingat innaka satuhuna sira iku lausak sauk lausakai tahu lamun nginumi sapa sira lamun nginumi sapa sira hu ing fulan abdi fulan lawajadda maka yaktine nemu sapa sira dalika mkon sakyu nginumi indi ing dalam sanding ingsun ya pahalane ada di sisiku. Rawahu Muslimun an Abi Hurairah ta inna wa ta'ala yaqul iku dawuh sapa Allah Ta'ala inni zatu ingsun la ahimu yaktina iku neja sopa ingsun neja sopa ingsun bi ahlil arudi kelan ahli bumi neja azaban ing adab faidha nazar maka yang dalam nalikan yang ningali sopa ingsun ila umari buyuti marang pira-pira wong kang ngerameaken makmuraken ila umari buyuti marang piro-piro wong kang rameaken piro-piro umah ingsun piro-piro masjid ingsun ay masajid piro-piro umah ingsun ay masajid wa mutahabbina lan piro-piro wong kang asih-asian lan piro-piro wong kang asi-asian fiya ing dalam ingsun wa mustaghfirina lan piro-piro wong kang nyuwun ngapura bil ashari ing dalam piro-piro mangsa sahur ing dalam piro-piro mangsa sahur tapi manakala saya melihat orang-orang yang masih memakmurkan masjid-masjid orang-orang yang saling mencintai karena aku dan orang-orang yang selalu membaca istighfar di waktu sahur soroftu maka nganggo akan sapa ingsun nganggo akan sapa ingsun azabi ing azab ingsun anhum saking ahlul ardi rawahul baihaqi an anasin inna allaha ta'ala satana allaha ta'ala iku yunzilu nurunakan sapa allaha ta'ala nurunakan sopala ta'al ma'unata ing pitulung pitulung ala kodri ma'unati ingatase kader ma'una ay asikol rekasa biaya rekasa kalau rekasa sudah pol gitu sebentar lagi akan mendapatkan pertolongan. Kalau rekasa ya beda-beda. Rekasanya itu sampai berapa itu beda-beda per orang. Si fulan rekasannya ada sampai sekian, si fulan sampai sekian. Nah, kalau sudah rekasannya pol sudah sebentar lagi akan mendapatkan pertolongan. Jangan putus asa. Wa yunzilu lan nurunaken sapa Allah Ta'ala as-sabra ing sabar. Ala qadril bala ing atase kadare bilai nurunakan kesabaran sesuai kadar bilai bilai ini orang akan melampaui kemampuan sabar seseorang rawahu ibnu adin an abi hurairah innallaha ta'ala satuna allah ta'ala ku yagharu betarpan cemburu bahasa lain innallaha ta'ala iku yagharu betarpan cemburu sapa Allah
betarpan sapa Allah wa inna mu'mina lan satun wong mukmin iku ya garu betarpan sapa mukmin cemburu wong cemburune Allah betarpan Allah wa ghairatullah utai betarpan Allah taala ku ayat ya yen tanukanu yen ta melakukan sapa mukminu ma ing barang haram kang ngaramaken sapa Allah Gusti Allah taala ngaramaken alih ngatasé mukmin. Cemburune Allah taala adanya seorang mukmin melakukan sesuatu yang diharamkan Allah taala. Innahu satune kelakuan iku layat hulu ora manjing al jannata ing surga. Illa nafsun angin sopo awak-awakan angin sopo nafsun awak-awakan muslimatun kang muslimah rawal Bukhari wa musliman an Abi Hurairah radhiyallahu an inna Allah ta'ala la yu'ayyidu hadha dina birrajulil fajir inna Allah satun Allah ta'ala la yu'ayyidu yaktine iku yaktine muatakan sopo Allah ta'ala hadzal dina ing iki agama birojuli kelan wong lanang alfajiri kang lacut. Makanya sampean lihat gitu cara dakwah, cara memajukan Islam itu dengan beberapa cara. Ada yang kalem, ada yang berangasan, ada. Nah, manakala orang-orang yang dakwahnya itu adalah seseorang yang fajir, kalau malam dakwah tapi siang di tukang teler umpamanya. Yaitu ya seperti itu. Agama tambah kuat. Jangan kaget itu. Apa ada ya akeh? Rawahul Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. Innal ardu. Satunya bumi latunadi yaktina iku undang-undang memanggil-manggil. Undang-undang apa ardu? Memanggil-manggil apa ardu kula yaumin dalam saban-saban dina sabina kelawan 70 apa nih marotan 70 kali artinya sering memanggil demikian ya bani adama kulu maksitum wastahaitum fa wallahi la akulanna luhumakum wajludakum. Ya bani Adam, hei bani Adam, yang ganteng, yang ora ganteng, yang ayu, sing ora ayu, sing enom atau tua, sugih, melarat, pejabat atau bukan, kabeh, kulu, silakan, mangan sira kabeh, maing barang situm kang ngarepaken sapa sira kabeh, mangan semaumu, wastahaitum lan kepengen sapa sira kabeh. Dan makan apa yang kalian kepengen, silakan. Tapi ingat ya, faullahi maka demi Allah. Faullahi maka demi Allah, la'akulanna yaktine bakal mangan temen sapa yang sun. Bakal mangan temen sapa yang sun, luhu makum ing piro-piro daging irokabeh. Wajuludakum lan piro-piro lulang sirokabeh, kulit sirokabeh. Dan nanti saya giliran akan memakan daging kalian, kulit kalian. Rawahul Hakim an Tsauban. Innal haya awal iman, satune haya. Isin malu wal iman lan iman. Kurina iku den barengaken opo haya iman digandeng terus dibarengaken terus berjajar-jajaran terus jami'an halep kabeh tapi faida rufia maka nalikan den ilangi opo haduma salah sunnah haya wal iman kal iman hilang rufia maka den ilangi opo akhoru kangune rasa malu pun hilang atau rasa malu hilang rufi'a al-aharu iman pun rontok. Rawahul Hakim an Ibnu Umar. Inna dina yusr. Inna dina satunya agamaiku yusr. Gampang. Harus ada angel-angel. Gampang. Harus ada persulit. Gampang. Harus ada diberat-berat. Agama tuh gampang.
walayusa dalan ora banget bangetaken orang banget bangetaken adina ing agama sofahatun wong suci illa walabahu angin ngelindih ngalahaken angin ngelindih opo din ngelindih ngalahaken opo din hu ing ahad ya pasti kalah ahad itu sholat terus ya mopo pasti mogok puasa terus mopo pasti mogok nanti ini. Ya santai-santai pak yang penting fardu-fardu manakala ada senggang lakoni tambahan kemudian tambahan setelahnya masuk rutin namanya istiqomah dari amalan sholat terus amalan sholawat terus amalan Al-Quran dan lain-lain sedikit demi sedikit bertahap jadi fasad itu makan jejegna sopa sirokabeh jejegna sopa sirokabeh dalam ibadah kalian terutama fardu terlebih dahulu jejegakan sesuai jejeg sesuai aturan itu jejegna istiqomah wakoribu lan marek-marekna sopa sirokabeh marek-marekna sopa sirokabeh ora pas kurang sedikit ya tidak apa-apa yang penting udah mendekat-dekati takbire demikian umpama sholat ya kurang sedikit ora apa-apa yang penting masih takbir masih ngangkat tangan umpama nih wa absiru lan bungaha sapa sira kabeh wa absiru lan bungaha sapa sira kabeh wasain lan jaluka tulung sapa sira kabeh bil ghadwati kelawan ghadwah warrawahati ghadwati budalan esuk warrawahati lan budalan sore wasai'in lan suwizizi minad duljati saking akhir bengi akhir bengi artinya pagi hari merupakan waktu barokah sore menjelang terbenam matahari juga waktu barokah sebelum fajar juga merupakan waktu barokah saat itulah ayo minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk bisa melaksanakan kewajiban-kewajiban dan tambahan-tambahan lainnya Rawahul Bukhari. Inna wahai ku kataba nyatet sapa Allah Ta'ala. Nulis sapa Allah Ta'ala. Nyatet al-hasanati ing piro-piro hasanat kebagusan. Wasayi'ati lan sayi'at piro-piro kealangan. Suma bayan. Maka kari-karin jelasakan sapa Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalika ing mengkon-mengkonan inna allaha katabal hasanat wasayyat. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allah lahu indahu hasanatan kamilah. Faman maka utai sapani wangku hamma lamun neja sopaman. Bihasanatin kelan kebagusan. Falam ya'malha maka orang amal sopaman. Ha'ing hasanatin. Katabaha makanya tet ha'ing hasanatin. Sopo Allahu lahu kadue man. Indahu ing dalam sandinge Allah Ta'ala. Ditulis hasanatan kamilatan kelawan hasanah kang sempurna. Fa in huwa hamma biha fa amilaha katabah Allah indahu asra hasanatin ila sab'imi'ati dhifrin ila adhafin kathir. Fa in huwa maka lamun neja sapa huwa man hamma tegese neja sapa man. Najabiha kelawan hasanatin fa'amilah
maka ngamal sapa man ha ing hasanatin. Kata baha maka nyatet ha ing hasanatin sapa Allahu indahu ing dalam ngersane Allah Ta'ala. Dicatat asro hasanatin kelawan 10 piro-piro kebagusan. Bahkan dilipat ganda akan dari 10 ila sam'i mi'ati di'fin tumaka marang 700 tikelan. Bahkan ila ad'afin tumaka marang piro-piro tikelan kathirotin kang akeh. Wa man utaisa pane wong ku hamal ana jasa paman bisaiatin kelan saya. Falam ya'mal hama korang amal sapa man ha ing sayi'ah. Kata baha makanya tet ing sayi'ah sapa Allahu indalindam ngeresane Allah Ta'ala. Dicatat hasanatan kelawan kebagusan kaminatan kang sempurna. Fa'in huwa maka lamun naja sapa huwa man. Huhamma tegese naja sapa man. Tegese naja biya kelawan sayi'ah. Fa'amilah. Maka ngamal sopaman ha ing sayi'ah. Kata baha maka nyatat ha ing sayi'ah sopa Allahu alaihi melarat ingataseman. Dicatat sayi'atan kelawan sayi'ah wahidatan kang siji. Akhrajahu Muslimun wal Bukhariyu an Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Innar rajula la yukhramur rizqa bidambi yusibuh. Inna rajula satune wong lanang layuh romu yaktina iku den aling-alingi. Den aling-alingi. Sapa rajul? Untung ada harokatnya kan. Kalau enggak ada harokatnya itu ini tuh macamnya bagaimana ya. Layah romu yaktin haram aris untuk orang pas. Layuh harimu yaktin yang aromakan sapa rajul aris kok. Ya orang pas juga. La yukhrimu yakine takbiratul ihram sapa rajul arizqo ora pas. La yukhrimu yakine ihram bin nusuk di sana haji umroh ihram ora pas. Apa ini mutar. Oh ternyata la yukhrimu yakine den aling-aling sapa rajul arizqo ing rizki. Sulit rizkine. Angel rizkine. Sempit rizkine. Sementara pada dagangnya, barang dagangannya pada di sini sulit di sebelah sana. Pada dagangannya kok gampang. Apa penyebabnya? Obidzambi kelawan sebab dosa. Berarti dosa dadi akan penghalang rizki. Kalau saya sok nyalahkan, bisa nora payu, gara-gara orang lain berbuat jahat kepada saya. Keliru. Kudunya introspeksi dingin, kudunya muhasabah dingin, ngitung-ngitung amal dari pagi sampai sore. Banyakkah dosanya atau tidak ada? Ternyata banyak, mungkin ini dosa. Inilah sing dada akan sulit rezeki. Bizambi, mengusahiki si usume, manakala lagi ambruk ekonomi ini terus langsung ini si ada wong sing nakal, ini si ada orang yang jahat kepada saya. Hilangkan dugaan itu atau suudzon itu. Yuzibuhu kang mikenani sapa rajul. Mikenani sapa rajul hu ing dambi yang ia kerjakan. La yaruddul qadaru illa du'a wa la yazidu fil umri illa albir. La yaruddu ora nolak al-qadaru ing pesen illa du'a u angin opo du'a. Wa la yazidu lan ora nambai fil umri ing dalam umur illa birru ain opo kebagusan. Rawi Ibnu Hibban an Tauban.
Inna rizqa satwan rizqi la yatlubu yaktina iku murih apa rizqu. Murih mengudag-ngudag al-amda ing abad. Sungguh rizqi itu adalah mencari hamba. Ngudag-ngudag. Aksaro kelawan luih akeh mimma tinimang saking barang yatlubuhu kang murih. Bulangnya. Mimma yatlubu tinimbang saking oleh murih itu masdar ya. Mimma yatlubu tinimbang saking oleh murih ing al abdu opo ajaluhu ajale amben. Opo ajaluhu ajale amben. Rauta berani an abi darda. Selagi rezeki hamba belum habis jatah, walaupun sakit bagaimana parai orang bakal mati-mati. Nanti kalau rizki ini habis itu baru datang ajale. Karena kadang-kadang kelihatan nih lagu sakit parah, terus doyan mangan gitu. Begitu tersemangan itu adalah kenang-kenangan terakhir kemudian meninggal. Yang memang itu lagi nunggu rizki itu uruskan lagi mudah-mudah. Bagaimana abad ini bisa mangan terakhir gitu. Kali gane gitu. Diparingi dangan terus mangan terus mangan kelak kelak kelak. Rauh Tabrani an Abi Darda. Inna sa'adata kullas sa'adati tulul umri fi ta'atillah. Inna sa'adata satuni bagja. Kullas sa'adati yo sakabehane bagja. Tulul umri iku dawa umur. Dawa umur fi ta'atillah. Ing dalam bekti Allah Ta'ala dalam taat Allah Ta'ala. Rawal Khatib an Abdillah an Abih saking Rahman Abdillah. Innal mayyita satun mayit iku yu'zihi ngelarani ing al mayit. Menyakitkan ing mayit. Ngelarani atau ngelaraakan ing al mayit fi kobrin dalam kuburin mayit opo ma barang. Karena kang ana opoma iku yu'zihi ngelaraakan opoma ing mayit fi baiti ing dalam baiti mayit. Ing dalam baiti mayit. Inna mayita. Iku yu'zihi ngelaraakan ing mayit fi kubur ing dalam kuburan mayit opoma barang kana kang ana opoma iku yu'zihi ngelaraakan opoma ing al mayit fi baiti ing dalam baiti al mayit. Rauh delami. Umpama mayit ini dihinakan, dicaci maki kan sakit waktu urip umpamanya. Ya di kuburnya juga umpama lewat gitu kuburannya dimaki-maki. Ya juga mayit itu ngerasa sakit. Rawu delan, apa ini tidak boleh misui wong kang wis mati. Innal mayyita satun mayit la yu'adzabu iku yaktine. Disiksa sapa mayit. Disiksa bibukai ahli kelan nangis ahli ni mayit, nangisi alihi ingatase mayit. Rawahul Bukhari. Inna ahadakum ila akhirih wallahu a'lam bissawab.